lah ngopo. Cik. Andai kau tahu aku mencintaimu. Ya kok sing lanang sing diputeri piye kualik Clok? Di dalam hati. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah temen tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Ada ya sih. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge jajal ngene iki kok iso. kabeh. Kok iso tanganmu? Jajal ngene wani ora. Ya toh. Ngojo ngono.